dalang wis ana. Iki Pak Jeni besok ngersake kira-kira sekolahan kan ngelatih napa melih. Sulap pun enten. Indra keenam ketoprak warung ketoprak. Golek kursi. Jebuk iki nek. Iya, ratu. Waduh, lah kuwi kok lu. Lungguh kok kene. Aku ratune. Yo, ratune. Aku lah sing dadi mijet ya. Ayo. Oh ya. Kamu kan tak dadi Kowe biumban. Yo. Kowe rak dalang apa-apa iso. Iya lah iya. Wis langon bakal terasi. Kontrasi itu Biumban. wonten dawuh. Kepiye pawartamu gawean dapur rak ya wis rampung. Sampun. Pateh. Kowe ya dadi pateh. Pawartamu kepiye ki pateh rak ya para punggawa rak ya wis padha makarya kanthi becik to. Sampun becik. Ratu Garwa permaisuriku sing tak tresnani. wonten Piye? dawuh. Kowe mau wis abis saka urung? Sampun. Prajurit, Wonten dawuh. kepiye anggonmu gladi ana ing lapangan rak ya wis padha guyub. Pasekten ya wis biasa to. Sampun. Wis apik. Awek sae. Prajurit sing elek Wonten dawuh. Apa? rupamu elek tenan. Sesuk macak ben bagus. Iya toh? Anggo apa? Salon to, lha aku salon. Kalau kuwi buak kok ngono. Oh, macake nganggo gamping ngono ben putih. Wah, gampang. Patih sing tak tresnani. Wonten dawuh ratu. Nah, kowe dadi patih kok aja seneng ngobongi warga do padebel. Nggih mboten. Kudu ngrembug sing becik. Rak ya ngono to permaisuriku. Nggih. Pak, biumban kowe kok kon meneng wae. Waduh, aku selalu. Aku dadi ratune wae. Ya aku ngomong dadi. Ayo bermain perang kudu komplit. Ya, aku tak mijeti aku. kemaki. Mana mesti? Rasa. Iki aku dadi sing komplit kuwi mau. Iya. Oh, dhisik dhewe tak ning kene. Nyomban ya, nyomban. Manut. Oh, apa iso? Mangke ratune. Oh, apa iso? Apik kok kemaki to kowe iki. Ya kowe iki aja nongkrong kaya orang miskin ya. Nyomban ke sikile kok sindan ka lho. Waduh, repot. Ya, kowe saiki jan kemaki tenan ya. Wah, awas sesuk nek ning sekolah ngono tak patak kowe. Ora. Nyomban. Wonten dawuh. Wajan suarane apik. Apa kowe mau rangkungan anggonmu Mas? Sampun mau musik-musik tempe biasa. Anak satu ora. Iku sing kula senengi. Lan kowe iki Pak Nyun pangapunten ki Patih mboten rawuh. Lan kowe prajurit Prajurit ki wau pamit. Permaisuri nepi bayan wong. prajurit elek. Prajurit sing elek pun kula pateni. Iki aku ngerti kerjane, Mbak. Jadi toprak kok aku harus ngekoso, wae. Kok kalo tak kepenak. Ya ora ngono kuwi jenenge proses, ya toh. Proses. Jenenge berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian.